Nggih para pamirsa makaten kalawu medalipun tari jaranan junior. Jaranan Jawi Junior sampun kita pirsani sesarengan. Mugi-mugi dadosaken hiburan panjenengan wonten ing sonten menika. Nggih sampun kesepen acara salajengipun ing menika medalipun tari kuda kepang nggih. Nggih kula kinten adik-adik radi mundur nggih. Awit nika jarane rodok galak. Tari kuda kepang versi Kediri menika nggih. Nggih. Kula suwun adik-adik radi mundur kedik awit menika jarane galak-galak niki nggih. Tari versi Samboyonan. Kuda Surya Birawa. Mas Wisnu